Gocek gurak karo sapa emang lho pas. Iya. Dintekno. Kok iki lho po. Tak kuatnya. Coba apa Mas? iPhone? Ndi? Ano? Sile. iPhone. Udah saya titik cung, masuk cung. Tangannya Mas kok. Mas. Masuk apa tuh? Ora ora Kok sampekan wong sumpah. Kowe katak ini kene ngono iki. Iya. Col iki. Sik to. Ora to iki. Langsung sumet ae. Sik to aja. Oh, Ben kisan neh. wareg. Santer nek wareg. Lah masuk. Sesetan momo. Iki peter iki terus kaya anu kelar. Dintekne yo. Mati. Penting genine aja rene ya. Ojo. Geger pen niku tenan sekali murup. Yo kok ubokne malah. Gak apa-apa nyang blengker ya ben langsung tulne mati. Galone 50 meter kotor iki. Ndroane iki. Awas aja ngawur. Betul, pantau nang jati. Tok. Jadi ngider. Jadi ngider. Dan kesunuk. Wes murup lho, Bro. Wes tambah terus anune klarase yo. Panas. Berbuke. Wes melah merah Kim. Yo wani aku wes. Sik, urung 50 meter kotor iki. Panas ah. Wes sono wes bablas iki ke. Sono. Apabila bisa dibiarkan. Oi! Yo! Babon. So. Babon. Enggak duit. Iya, duit. Babon. Wes. Bedane senemu asangga. Ayo jurusan Ngawi Solo kae. Aman selamat. Terangi nok ngendor. Angin lur aduh yo. Pas moe. Kok gede iki dilonge karo munggah no. Kae bal 50 meter kotor yang kae mubat nabi jan. Engko Mbah jam-jam bar magrib muni. Ya alarm. Alarm kok. Babon. Bam. Geger. Bener langan ya. Ini nek ini cat gedene lho. So. Angine mau gede ndure ngono ya. Oh, kemange kelendongan anune. Mak terus kleang. Blengkere mas jeblok. Jeblok ning gunung. Ayo. Lare gunungnya metek ayo mening. Arek kok paten iki jebloke sing ndi jare ketok to. Pentokne los. Lu nganjuk. Yo kena Solo ya? lugut. Solo Ngawi. Lugut ket. Ora nyempretan ta, Kak. Durune kuwi andang ditotolne ya ben aja bubur omah. Nyeket-nyeket. Ditereneh anyok tukone mercon ayo. Jadi dibandang memangnya garetnya. Ketoke blengkere kayak player jeblok wong. Blengkere semua olor ngelo nyok. Tunggune di ban blokot nyamuk. Suwi nang dhuwur udah bedas kan. Tunggu sing sebeden iki anu bengkak. Kalau anu kabeh kok. Kita cilik nek video. Mana tilke? Bersan ge lho, ya kuwi tambah ragat iki wae. Betul kan wong lho. Kayak ceme ya San. Apa waru? Gitu. Iki motor anyar masa